Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Dumateng wabil khusus panjenenganipun Bapak niku nggih ingkang satuhu Bagyo Mulya. Kekalih dalem taosaken dumateng ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh wonten ing tlatah Kedung Kendo nggih ingkang satuhu Dahat Ki Nurmatan. Sumrambah wonten ing ngarsanipun para undangan kakung Sumawana Putri ingkang kinabekten. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene menapa wonten ing siang dinten menika kula lan panjenengan sami saged rawuh wonten ing dalemipun Bapak niku kanthi rahayu widodara kalis nir ing sambikala. Kekalih salam sarta selawat muga tetep kunjuk wonten ing junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene menapa kula lan panjenengan sami pikantuk bimbinganipun sehingga saged ambedakaken pundi perkawis ingkang hak lan pundi perkawis ingkang batil. Dumateng ngarsanipun para undangan ingkang satuhu Bagyo Mulya. Dene menapa kula sak rombongan tresna budaya pimpinanipun Bapak Munawar lan dipun koordinatori panjenenganipun Bapak Sugeng sakonco hangadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami minangkani pamundhutipun ingkang mengkugati boten sanes inggih menika Bapak niku sekeluarga. Dene hajatipun Bapak niku wonten ing siang dinten menika inggih menika andhaupaken ingkang putra ingkang peparab Nak Bagus Piyanto ingkang dipun dhawuhaken kalian kusumaning ayu Ninik Rahmawati wonten ing dinten kala wau kanthi rahayu widodara kalis nir ing sambikala lan mugia pinanganten kekalih sageta dados kaken-kaken nini lan mintuna sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene kangge ngaregengaken pawean wonten ing siang dinten menika suka parisuka pagelaran tresna budaya dipun sengkuyung cacahipun waranggana 7 cacahipun ingkang sebelah ler piyambak inggih menika ning violin asiwi saking tlatah Kadipaten Lamongan ingkang angka kalih Mbak Sri Handayani saking tlatah Bojonegoro ingkang angka 3 Mbak Samyati Lamongan sekawan Mbak Mujiati saking Lamongan ujian derek Gresik Mbak Mujiati pangapunten ingkang kathah asli Lamongan ingkang angka gangsal menika waranggana senior Kadipaten Lamongan panjenenganipun Nyi Haryati Suwono mijil saking tlatah Kadipaten Lamongan ingkang angka 6 Ning Ida Basuki
Ijil saking tlatah Kadipaten Tuban. Lan ingkang terakhir angka pitu rambute kembang bakung pakaiane nawon kemit alisin nanggal sepisan. Mbak Rustiana Ijil saking tlatah Kadipaten Lamongan. Pramugari wonten isang dinten menika wonten kalih cacahipun koordinator Tak Sukar, kula pembantunipun Tak Sukar nggih menika Pak Sumantri saking Modro. Sound system MZR profesional sound system lan dipun liput secara langsung lensa multi media saking tlatah Kadipaten Lamongan. Dhumateng ngarsanipun para undangan sami makaten ingkang saged dalem aturaken mobil wonten cicip cewet agen kula matur muga para undangan sedaya saged angluturaken sedaya kalepatan kula wau. Monggo kita sami asesani jaya-jaya wijayanti rahayu widodo kalih selir ing sabikala ihdinas siratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten ingkang saged dalem aturaken adicara ingkang salajengipun supados kita sedaya enget eling dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Monggo pagelaran menika kita buka kanthi gending eling eling dados Bapak ibu lan keluarga